Aduh, piye iki? Dompet kotong isine mong KTP karo kenangan sing bosok-bosok. Hei, ayo mangkat. Ning ngendi meneh? Iki nembe sumbangan. Sumbangan terus. Ayo melu ra. Wis aku nitip sik. Loh, nitip apa? Aku tak nitip donga sik ya. Kok donga iki piye? Kowe ngerti dhewe gajiku ki ra sepiro soalé. Aduh. Wis nyanyi sik. Iya. Gaji ra sepiro iki. Gajiku pancen ra sepiro. Mung cukup nggo mangan saben dina. Yen awakmu maksa jaluk warna-warna ngapura aku sing durung iso. Gaweanku jan isih ngene mangkat kerja esuk balik sore ojo mbok padake karo sing liyane kabeh ana jatahe dhewe-dhewe. Aku njaluk pandongamu kanggo semangatku ben ra gampang ngeluh. Coba rungokke omongane kanca-kanca sing nyepelekke wis mbok jarke wae ora melu ngurumi ora usah nyacati mergo awak dhewe iki sing lakoni. Rasa mbok kuku rasa nesu tonggo-tonggo sing itu timbangane paku ora melu makani ora usah kemaki mending ayo ngopi karo cerita napi-napi. Kira-kira kapan ya seniman kuwi duwe gaji bulanan? Gaji bulanan, gaji tetap. Nah, Yo kapan? ya enak. Muga-muga sesuk presiden iso ngabruke. Amin. Amin. UMR Jogja munggah, Semarang munggah. Jawa Tengah Jawa Tengah munggah kabeh. Munggah kabeh. Ben penak uripe. Aku njaluk pandongamu kanggo semangatku ben ra gampang ngeluh. Coba rungokke ngomongane. Coba rungokke ngomongane. Kanca-kanca sing nyepelake wis mbok jarke wae. Ora melu nguruni, ora usah nyacati. Mergo awak dhewe iki sing lakoni. Ora sambok kuku rasa nesu tonggo-tonggo sing itu Timbangane paku ora melu makani ora usah kemaki mending ayo ngopi karo cita napi-napi. Yo ngopi yo. Hah? Ngopi. Ayo. Lah, duitnya? Kamu yo jane iki amplop kotak.
tali sepatu apa tali rafia. Apa-apa kono ya. Yo, Iya. kan kuat. Yen wis tak tokoke wujud tali sak utange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki kali kutang Mas paline tak konturake mergo bapak ra ngaparengake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae tali kutang iki tak simpen tekane pati tali kutang saksi tresnaku kang suci Saksi tresnane tali kotang ya Pak Kades ya. Asik. Mabes banget musiknya. Tarik lagi Pak Kades. yen wis tak tokoke wujud tali sak utange saiki lah kok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki nabian regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki kali kutang
Semongkone sapa? Duit entek golek maneh. Beh. Mendem ae pegayane iki piye ta jane? Es teh, es teh. Helah es teh piye njejal kene rene sik rene. Es teh lu. Lho wong es teh kok lek mlaku sempoyongan kuwi apa es teh? Es teh cuman gayaku kan ngene iki. Wo gayamu sempoyongan. Ben nyapa? Yo ben gaya. Ben gaya, iya ben ketok mendem. Iya. Mergo lagune Mister Mendem. Musrik. Mabes bakar musiknya. Aku wis kanca cium marake cilaka. Aku wis sematur men sening omongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bacot ngunjukke kakean tatine kentir mas. Ora tak gagas, penting sisu tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Jomo namuni nuturi koyo kiai. Ditoke wae yen klenger wis dilosor dhewe. Panggah ngengkel ngono. Ngengkel. Enak. Enak. Rateno tak kandhani. Yen ngono aku rasut dimas. Lilakno aku bali. Wong tuaku kuat ngomong. Ojo cekal atimu, wis tak cukupke lelakonku. Tenang. Pancene bener kandamu, mergo mendem ngerusak awakku. Yen wis mari kanca-kanca dipamit.
wis blosor dhewe. Ngono ya. Oke. Ojo cekak atimu, wis tak cukuke lelakonku. Pancen bener kandangmu, mergo mandang ngerusak awakku. Yen wis mari kanca-kanca dipaniti, sapa dekati mendem do ditinggalake. Selamat tinggal koncoku leren non tugal, dongakno kuat mendem wis ora kumat. Jago ya. Mabes Burger musiknya. Apa nah iki? Mendem meneh. Piye to wis mari kok Ayo mari urung iki. Wis mari Mari ora ini ora. pas nyanyi. Ora, Baru nyanyi ora. mendemane. Kanca milih bojo. Pilih bojo wis ora tak wehi kok begini. Wis kono kono. Milih Wis kono. lorone. Halah halah. Ya mendem ya bojo. Mendem dhewe. Dua-duanya. Ya minum ya istri. Dek, kowe aja kemayu. Senajan wis sukses uripmu. Elek-elek biyen aku wis tau kringeten kareng awakmu. Pinggir awas pijet iya. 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 Balik. Balik. Mengene gak enak. Oh, oh. Iya. Oh, oh. Oh, oh. Iya. Oh, oh. Iya. Sing keringetan mau ki bal-balan. Ya. Bal-balan. Mas, kowe aja ngaku-ngaku ngojo sawangan dapurmu. Tania, aja mireng turumu, ora sudi karo awakmu. Rungok iki. Ora masalah kowe ngenyek
Nurlela. Zubaidah. Kok Nurlela? Mother's welcome. Jadi orang sabar itu disayang aku. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nasu kabeh iso, rasaku tuh nganggo mah cucu emanen paras bagus pun dak beto karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Pun tenis saestu yen teresa keturuti opo karepmu, tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entuk, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bebrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani saben dino. Solusine wong wedok sing tantrem ki gur siji. Gur butuh wong lanang sing tentrem. Mabes Walker musiknya. Ngamen wae piye? Ngamen piro? Ngamen papat. Oke.
Indonesia. Ngamen butuhku susu Karo Pampers aku pancen wong ra duwe isin cari sing mbok aku sing bagus dhewe jasaku SMP pengalaman ora duwe paling enak rapi wae aku rapi, aku kenal wedok irunge rodok mekrok setengah tuwa iki awak lagi bosok ra oleh duit saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan ke dukun Jombang dukun Jombang ora mempan ke dukun Ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyeploki enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya hanya narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan menghisap sabu larangan agama jangan jangan membaca lagu larangan negara semangat untuk teman-temanku semuanya iya sing jek ngamen sing amen muga-muga dan penak uripe amin iso live session cover tur tetep izin lagu alah wis tuwa umur semene jan lagi lucu-lucu nih semen ya intro nih ya ayo Mas Hendra aku pancen wong ra duwe jare simbok aku sing ganteng dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rabi wae aku rapi aku kenal wetok irunge rada mekrok setengah tuwa awak iki lagi bosok ra oleh duit saka simbok arep nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin mikir apa? bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan dukun Jombang ora mempan dukun Ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyebloki enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya hanya narkotika heroin putau dan sabu-sabu wajahku potret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan menghisap sabu larangan agama jangan membaca lagu larangan negara yo ngene iki gawelah session iki yo izin lagu barang yo ngono ki yo do ditonton yo ditonton ini dia kesel kemerinek ini yo ngono barang ngene iki nek ora izin yo dilapor ke polisi bahaya
Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru.